Malah kaya sepeda motor Pak Lurah Supra. Maafkan kula nggih, Pak Lurah, ya Allah, kok niki cah nom saru, nyuwun pangapunten. Ampun tersinggung nggih, Pak Lurah, nggih. Kula panci seneng guyonan, mbok bilih wonten guyonane ya guyon kanggo ibadah, Allahumma. Pak Lurah Yitno. Oh, Suprayitno. Oh, Prayit. Mboten Supra. Mboten Yitno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning, sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula, kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabbatan, wazid man syarrafahu wa attamahu wa karramahu liman hajjahu aw i'tamarahu tashrifan wa ta'diman wa takriman wa birran, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nun injing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun akhinal kiram Rama Kyai Haji Son Haji ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Hanifuddin ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Rizky Haas ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Kedeleng Wonolelo ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira tim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nun injih ingkang tahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Wonosobo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Wonosobo atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili, saking forum komunikasi pimpinan Kecamatan Wonosobo ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pengemban pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Wonolelo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suprayitno selaku Kepala Desa Desa Wonolelo saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Wonolelo, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Eko Hari Prasetyo dan seluruh keluarga besar masyarakat Dukuh Kedeleng, saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia yang semangat dan kontribusinya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, mawaddah warahmah wasakinah. Diparing-paringi putra putri soleh solehah. Sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Nahdlatul Ulama Ranting Wonolelo. Apa dene pimpinan Muhammadiyah Ranting Wonolelo. Wabil akhos dumateng pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat. Boten sepe dumateng keluarga besar Aisyah ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser, Karang Taruna, wabil akhos dumateng pemuda-pemudi Dukuh Kedeleng ugi saya minta tepuk tangan dulu buat pemuda-pemudinya, luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia pemuda tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia pemuda tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dados pemuda ingkang miguna mugi ngagama lan bangsa, Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya para donatur dipun paringi sehat, panjang umur, pun paringi rizki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang tesih jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing sami lenggah gleasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah, Allahumma. Mboten sepe dumateng keluarga besar Qosidah, wonten Petruk napa Gareng nih? Oh, Petruk njel, alhamdulillah. Gini mados Maisyah niki, Masya Allah, ganti seni dan kreatif. Mudah-mudahan kosidahipun Mas Petruk nggih rezekine sing barokah, tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafaah, Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas, as-sihatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat dan nikmat sempat. Mula niku sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Alhamdulillah. Bukti nyoto. TV-ne 27 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane regi 14 juta ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Tumbase lauke dahare sate ning untune sakit. Nikmat napa mboten? Sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Pramila warga Dukuh Kedeleng ngontenaken peringatan Maulid Nabi lantaran iman takwa dumateng Allah ingkang Maha Kuwasa, ngawontenaken pengaosan dinten menika, ngumpulaken sanak sederek, ngumpulaken keluarga, ngumpulaken tangga, ngumpulaken warga, sampai ngontenaken pengajian niki nunggu mumpuni mandan dangu ditenggo-tenggo. Mula dipasangaken panggung, dipasangaken tenda, masang layur, masang bendera, sampai nyetol sound system ben suarane kepenak dirungokno. Karena nanggap mumpuni sembelihaken ayam goreng tempe, tempe ombo-ombo. Iki tak pikir-pikir kabeh danane entek piro? Wakeh, mboten hitungan. Panitia Kedeleng bukan lagi foya-foya, bukan lagi hura-hura, tapi panitia warga Kedeleng mau ngendikan belajar kepingin dadi wong apik, belajar dadi wong sae. Wong apik niku dudu wong ayu, wong apik dudu wong gagah, wong apik nggih dudu wong sugih. Wong apik mungguh Al-Qur'an niku alladzina yunfiquna fissarra wad dharra. Wong apik niku antara yang satu dengan yang lain saling berkontribusi, susah seneng tetep dadi wong sing sedekah, sempit lapang kon tetep dadi wong sing berinfak. Bukti nyata pengaosan niki sedaya nderek urunan. Sampai-sampai kula mundut hadis saking Kanjeng Nabi, dinuna dinul a'jaiz, agama kita agama sederhana. Tapi nek masalah ibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Nyatane warga Kedeleng niki pengajian mangkat, Robiul Awal maca solawat, ora lali sedekah, ora lali zakat, haji umroh wis duwe niat. Alhamdulillah sembayang ya ora kelalen salat. Sampai-sampai warga masyarakat mriki ana dangdutan ya mangkat. Ana ebeg kuda lumping ya nonton. Niki sing diwastani dinuna dinul ajais, agama kita agama sederhana. Tapi nek kon masalah ibadah karo Gusti Allah istimewa. Nyatane niki duduk praktis, bokonge nglemprak, sikile atis. Nggih ikhlas, ora diundang mangkat ngaji yo mangkat dhewe, ora keduman snack yo jajan dhewe, ora keduman panggonan yo jagong dhewe, engko ngantuk yo gampang dlosor dhewe. Dhewe, sing atine panas ya ditanggung dhewe. Ah, pinter-pinter jenengan. Dinuna dinul ajais, agama kita agama sederhana, tapi masalah ibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Kon urunan ya urunan. Wingi 17 Agustusan genderek perlombaan, dari lomba balap karung sampai lomba balap sarung, lomba panjat pinang sampai lomba tarik tambang, lomba mangan kerupuk sampai lomba bantal kapuk, sampai lomba balap kelereng, sampai hadiahnya nggak kaleng-kaleng. Kita masyarakat Indonesia mensyukuri nikmat kemerdekaan pakai iuran bersama, tapi ada pejabat menikmati kemerdekaan pakai anggaran negara. Ngapunten Pak Camat, Forkompimcam, Pak Lurah. Pak Lurah ingkang pundi piyantunipun? Masya Allah. Ingkang ngagem koko pethak. Masya Allah. Meriksani Pak Lurah raose adem. Karena Pak Lurah alhamdulillah wajahnya cerah. Sudah berapa periode Pak Lurah? Nembe setunggal, Masya Allah. Ngapunten, saking ompongnya wajane Pak Lurah, setunggal periode kayaknya belum balik modal. Ya Allah, kanthi sabar nggih Pak Lurah, mugi-mugi berkah kepemimpinanipun, manfaat maslahat kangge masyarakat, Allahumma. Mila warga masyarakat Indonesia sakjane piyayine manut-manut, wargane nggih nurut-nurut. Bukti nyata kita gede syukure dengan cara hari ini walaupun Indonesia 80 tahun meriksani berita kok tesi carut marut. Nyatane warga Kedeleng niki warga gede syukure. Karena kita nderek Kanjeng Nabi, malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik, mengko Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Amin, diamini. Terlambat. Wis gede tuwa ndadak diperintah kon amin barangan. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing iso mensyukuri nikmat sing cilik, mangke Gusti Allah maringi nikmat sing gede, Allahumma. Kita niki gede syukure walaupun meriksani berita sakniki diwastani zaman kala bendu. Ana lindu sedina ping 7. Nek mboten kabar korupsi ya kabar pajak naik. Nek mboten masalah pajak naik ya kabare masalah pembunuhan. Nek ora pembunuhan pelecehan, nek ora pelecehan mutilasi. Niki sing diwastani ana lindu sedina ping 7. Jamane jaman kala bendu. Ning kula jenengan rawuh teng mriki diajak warga Kedeleng ken gede syukure. Gede syukur amargi zaman sakniki kan ora kaya zaman Mbah Kakung cilik. Zaman Mbah Putri cilik, zaman paceklik, mergi dalane si padha cebrik. Durung ana lampu listrik, diane sentir cilik ceplik terik-terik. Hiburane namung surat jangkrik karo kicik. Bajune karung goni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik. Mangane ares gedang butin gaplek anggar kesereten mendelik-mendelik. Loh, sakniki kita kon gede syukure nyatane hari ini modern lewihan 17 Agustusan kula mlebet teng Kedeleng, aku weruh ana wit pring wohe plastik. Ya, walaupun pajak naik, gaji DPR naik, tunjangan DPR naik, harga sembako naik, harga listrik naik, akhirnya tensine naik, asam lambungnya naik, sing melorot muka kolore bapake. Tepuk tangan ora popo. Ning hari ini diajak kita mensyukuri nikmat sing cilik rumiyin. Ben mangke Gusti Allah maringi nikmat sing gedhe, Allahumma. Mula panitia Kedeleng teng bulan Rabiul Awal ngajak masyarakat untuk meneladani, niru akhlakipun Kanjeng Nabi. Kula pundut saking kitab namanya Kitab Al-Burdah. Tenggene Kitab Al-Burdah dipun jelasaken faqon nabiyina fi kholqin wa fi khuluqin. Ternyata Kanjeng Nabi adalah makhluk ciptaane Gusti Allah, tapi versi paling sempurna. Disebut fi kholqin wa fi khuluqin. Paling sempurna bentuk rupanipun, wa fi kholoqin wa fi khuluqin, niku wong sing paling sempurna bentuke ya sempurna akhlake. Mula sampai teng Kitab Al-Burdah niku dijelasaken kalau akhlake Kanjeng Nabi perumpamaannya adalah banyu ana ing segara, maka ternyata akhlak nabi-nabi lintune niku namung secawukane banyu tenggene tangan. Lah, banyu secawukan teng tangan kok dibandingaken kali banyu seluas segara. Tidak ada 0,1, tapi 0,01%-nya. Bahkan ngilmune Kanjeng Nabi digambaraken kaya dene terse banyu udan saka langit ingkang mandhap teng bumi. Sedangkan akhlak nabi-nabi lintune adalah namung sak tetese banyu udan sing deres niku wau. Jadi ternyata jare Kitab Al-Burdah tidak ada nabi lintune ingkang mendekati dateng sipate Kanjeng Nabi. Jangankan mendekati, 11 12 kali Kanjeng Nabi boten wonten. Mula kenapa senajan Kanjeng Nabi dibandingaken nabi-nabi lintune kaya dene secawukane banyu teng tangan lan banyu ning segara, tapi Kanjeng Nabi punya sifat basyariah. Napa niku basyariah? Blegere Kanjeng Nabi bleger menungso. Jasate Kanjeng Nabi jasad menungso. Ketika kepanasan otomatis kepingin berteduh. Ketika kehujanan, Kanjeng Nabi otomatis kepingin payungan. Ketika Kanjeng Nabi bersedih tetap ngrebelakan eluh. Bahkan ketika Kanjeng Nabi kraos kepingin dahar, Kanjeng Nabi nggih dahar kados kula jenengan. Walaupun Kanjeng Nabi kagungan sifat basyariah, blegere Kanjeng Nabi bleger menungso, ning boten saged dipadake kali kula jenengan menungso biasa. Boten saged dipadakaken kali kula jenengan pengenyongan. Mriki wonten bahasa nyong napa mboten? Oh, wonten. Kula aku teng mriki ya nyong. Eh, ya Allah. Berarti kula kali warga Kedeleng niku masih satu spesies. Nganggene nyong. Senajan Kanjeng Nabi maksum, bersih dari dosa. Kanjeng Nabi punya titel namanya Mahfud, tidak mungkin berbuat dosa. Kanjeng Nabi menungso kados kula jenengan. Ning senajan menungso kados kula jenengan ora bisa dipadake kali kula jenengan. Contoh kecil, Kanjeng Nabi dipun riwayataken pernah setelah wudhu mencium keningnya Sayyidah Aisyah, mboten wudhu malih, langsung melaksanakan sholat jamaah teng masjid. Tapi ngapunten ingkang kathah, kula wau mangke niki pun matur, saking keterangan Kitab Burdah, kitab-kitab lintune, mboten pareng Kanjeng Nabi niku dipadake, bukan mboten pareng, ora pantes barang nek dipadake karo kula jenengan. Mula kaya napa kita Ahlu Sunnah wal Jamaah meyakini ada empat madhab. Saya ambil salah satu madhab ingkang kangge membandingkan antara kita menungso biasa karo Kanjeng Nabi. Salah satunya Imam Syafi'i punya prinsip suami istri setelah wudhu kok senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu tetap membatalkan wudhu. Kenapa? Karena Imam Syafi'i punya prinsip. Pertama, suami istri niku adalah hubungannya ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Wong liya. Mulane bisa dan halal dinikah karena wong liya. Justru setelah nikah niku mboten saged diwastani mahram. Nek mahram niku kan malah wonten hubungan darah, malah mboten pareng dinikah. Setelah nikah sah menurut agama niku halal untuk, ngapunten, digauli secara dohir dan batin. Tapi Imam Syafi'i punya prinsip, suami istri setelah nikah senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudhu. Soale Imam Syafi'i ngendikan, jerone ati sapa sing ngerti. Contoh, panjenenganipun Lurah Wonolelo, Bapak Suprayitno, dipun timbali Pak Yitno napa Pak Supra? Malah kaya sepeda motor, Pak Lurah Supra. Maafkan kula nggih, Pak Lurah, ya Allah, kok niki cah nom saru, nyuwun pangapunten. Ampun tersinggung nggih, Pak Lurah, nggih. Kula panci seneng guyonan, mbok bilih wonten guyonane ya guyon kanggo ibadah, Allahumma. Pak Lurah Yitno. Oh, Suprayitno. Oh, Prayit. Mboten Supra. Mboten Yitno. Prayit. Pak Lurah Prayit saking banggane ing atase namung sak pedukuhan kedeleng kok mampu nanggap mumpuni. Akhirnya Pak Lurah Prayit ngendikan kali panitia. "Pak Panitia, kula nyuwun izin kali jenengan." Saking banggane niki, warga Kedeleng mampu nanggap mumpuni, aku arep salaman karo mumpuni uli apa ora? Pak Panitia ngendikan, "Pareng-pareng mawon, Pak, wong mumpuni niku ya ora mung duweke bojone, mumpuni ya duweke masyarakat. Yuk boleh-boleh saja, ning pamit rumiyin kali komandan pletone jenengan. Nggih niku pamit kali ketua tim penggerak PKK, Bu Lurah. Marengke napa mboten salaman kali mumpuni?" Oh ya, lali aku duwe bojo. Nek wis weruh mumpuni kelalen bojo pancen. Tak pamit sik karo garwane aku." Pak Lurah ngendikan kali Bu Lurah. Ayang Mbeb. Niki saking banggane lho, wargane kula niku mandiri. Ing atase mung sak pedukuhan Kedeleng kok mampu nanggap mumpuni. Aku tak salaman karo mumpuni pareng napa mboten? Bu Lurah mangsuli, "Ya pareng-pareng mawon, Pak. Asal sepisan. Mumpuni ditangleti kersa salaman napa mboten kali jenengan. Kaping kalih, kula marengke, Pak. Nanging kula titip pesen, mangke lek salaman karo mumpuni jangan pakai nafsu." Pak Lurah jawab, "Siap, lanjutkan, Komandan Peleton." Ternyata Pak Lurah saderenge salaman ya pamit kali kula mumpuni. "Mumpuni, niki wau kula pun pamit kali bojone kula, kali panitia. Kula saking banggane kepingin salaman kali jenengan. Niki pareng napa mboten?" "Pareng, Pak Lurah, wong batal wudu niku mboten dosa. Gampang wudu meneh, tapi sesuai dengan anjuran komandan pletone panjenengan, jangan pakai nafsu." Yo heeh. Ning bareng Pak Lurah saweg salaman kali mumpuni, jebule Pak Lurah mandan krosok gremet-gremet. Ternyata Pak Lurah nganggo setrum rada dhuwur. Lek salaman nganti krasa griming-griming. Malah sing protes Bu Lurah. "Pak, lho kok Bapak lek salaman karo mumpuni kok grogi? Berarti Bapak lek salaman karo nafsu ya?" Ora-ora. Pak Lurah lesane ngendikan ora, tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Nah, dari konsep sinilah bahwa kita niki menungso yang walaupun Kanjeng Nabi juga basyariah blegere-bleger menungso, ning mboten saged dipadake kita niki kali Kanjeng Nabi. Mula tenggene qasidah lam yahtalim qatung ta hamutlaqon abada, artinya Kanjeng Nabi niku mboten pernah sare. Walaupun kelopak matanya tertutup, Nanging Kanjeng Nabi semasa zaman yuswane gesang wonten ngalam donya mboten nate sare, manahe niku selalu jumeneng. Bahkan dipun riwayataken tesih tenggene syair qasidah Lam Yahtalim Qattu, gegeremetan laler-laler niku mboten sami kersa menclok tenggene jasadipun Kanjeng Nabi ingkang luhur. Sampai-sampai menawi piyayi kok kepanggih kali Kanjeng Nabi, meriksani belakang punggungnya Kanjeng Nabi, ning rasane kaya adep-adepan kali Kanjeng Nabi. Kula cerita ngono tok kula merinding kula. Sebegitu sempurnanya Kanjeng Nabi dipun ciptakaken kali Gusti Allah, karena Kanjeng Nabi adalah makhluk ingkang dicipta kali Gusti Allah dalam keadaan versi paling sempurna. Ning walaupun kagungan sifat basyariah, mboten saged dipadake kali kula jenengan. Jangankan kali kula jenengan, dengan nabi-nabi lintune mawon. Ketika Kanjeng Nabi akhlake dipun gambaraken derese banyu udan sing mudhun saka langit teng bumi, nabi-nabi lintune namung sak tetese banyune udan. Ngilmune Kanjeng Nabi luasnya sak goro, sak lautan, dan nabi-nabi lintune namung sak cawukane banyu ana ing tangan. Mula Kanjeng Nabi kekasihipun Gusti Allah, pemimpin paling utama dunia akhirat, dipun suwuni syafaat. Sampai selembutnya ngilmune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mau dahar ndonga rumiyin. Niki ngilmu sing boten dipun kagungi oleh nabi-nabi lintune. Bahkan ketika Kanjeng Nabi yang walaupun punya titel kekasihnya Allah badhe dahar ndonga, "Allahumma barik lana fima rozaqtana waqina adzabannar." Bareng-bareng doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak waqina. Pinter anak-anak. Bapak-bapak sing teng ngajeng dewek karo mijeti driji batin. Mumpuni, mumpuni. Tak pilalai, tak belan-belane ora mangkat maring alas. Acara dalam rangka macul tak pending. Saking kepingin aku ngaji karo Mumpuni. Lah, bareng ngaji karo Mumpuni kok mung diwarai donga madang jajal. Maaf, maaf, Pak. Hari ini kita sudah tua. Mireng donga mangan kelihatan sepele. Saking sepelene donga mangan, kita wis gede tua arep mangan kelalen ora donga rumiyin. Nggih mboten? Ngaku mawon. Jenengan saking pasuryane ketara. Dahar langsung blang-bleng mawon. Apa malih tukang macul bablasan. Wis gede tua arep mangan lali ora ndonga rumiyin, padahal Kanjeng Nabi mau makan berdoa, "Allahumma barik lana," artinya ya Allah, berkailah kami. Niki kalau ditinjau dari ilmune santri teng pesantren, "Allahumma barik lana" niku ternyata ngangge ilmu nahwu bab domir, pakainya mutakalim ma'al ghair. Allahumma barik lana, berkailah kami. Kami niku mboten wong siji, Pak. Kami niku wong akeh. Lah, padahal konsepe wong mangan, contoh niki, kula dipun paringi jatah wedang kali panitia. Berarti kan niki wedang jatahe nyong. Nyong apa aku? Niki wedang jatahe nyong. Berarti kan sing minum wedang nyong. Sing menikmati nyong. Sing uli manfaat nyong. Sing menikmati kesegaran nyong. Harusnya doa mau makan, doa mau minum gak "Allahumma barik lana", tapi "Allahumma barik li", barik nyong. Ya ora nono dong, "Allahumma barik nyong" ya ora nono. Nang ngarep dhewe banter salah. Harusnya teng ilmu nahwu kalau untuk nyong, wong sing menikmati nyong, harusnya pakai mutakalim wahdah. Allahumma barik li. Ya Allah, berkailah nyong. Allahumma barik nyong. Harusnya pakai mutakalim wahdah. Allahumma barik li, berkailah nyong, sing enom nyong, cata-catae nyong. Tapi kenapa entah sendiri, entah berjamaah, tiap doa mau makan munine Allahumma barik lana, berkailah kami. Ternyata Kanjeng Nabi saweg maringi pirsa karo umate, hanya untuk minum seteguk air kita pakai jasanya banyak orang. Berarti niki wedang kan onten pabrike. Nek onten pabrike ada buruhnya. Kalau ada buruh pekerjanya, berarti kan ada yang mengedolkan. Jadi mengedolkan kan gara-gara Allahumma barik nyong kuwe. Jadi ana mengedolkan bareng. Ada yang mendistribusikan, ono salese, nek ono salese ono bakule, nek ono bakule ono warunge, nek ono warunge ono sing tuku, nek ono sing tuku nanti disandingno tenggene mejane Mumpuni. Hanya untuk minum seteguk air kita pakai jasanya banyak orang. Berarti nek ndonga Allahumma barik lana, berkailah kami, maksudnya ya Allah berkailah pabrike, ya Allah berkailah bakule, berkailah pekerjanya, berkailah sing tuku nglontorke duwite, sampai tekan telake nyong. Ya kadar telak-telakku dhewek iki. Mung arep nelesi telake nyong. Kita pakai jasanya banyak orang, niku nembe ngunjuk seteguk air. Belum lagi untuk mengenyangkan perut, kita makan sesuap nasi. Napa malih teng Cilacap, urung diarani madang nek urung mangan sega. Sami karo pada bae karo kene. Ya Allah, ketemu sedulure dewek nang kene, ya Allah. Urung diarani madang nek urung mangan sega. Nyatane warga Kedeleng mangan muntul entek papat. Ayo jare pada karo nyong, pada muntule apa ora? Ah, beda, berarti ora spesies karo kula jenengan. Di Cilacap, Pak Lurah, saya hari ini mengucapkan banyak terima kasih dan Pak, insya Allah Bapak Ibu ya koyoke ora salah milih kepala desa. Jenengan niki kagungan kepala desa yang ahli meniteni dan menengeri. Beliau wau antuke ngendikan, alhamdulillah warga Kedeleng saged nimbali Mbak Mumpuni yang asli dari Cilacap tapi hari ini adalah warga Temanggung. Ora nono wong sedetail itu, lurah Kedeleng tok. Tepuk tangan disit kok. Matur nuwun, Pak Lurah, telah meniteni dan menengeri saya. Kalau di Cilacap singkong niku nyebute budin. Mriki napa? Iyalah, pada baik. Oke, wis pada ke singkong kowe budin. Talas cara Cilacap Banten. Cara kene? Talas. Ah, beda wis. Cilacap talas nyebute Banten. Ubi Cilembu sing warnane kuning ungu nika nek cara Cilacap nyebute muntul. Mriki? Tela. Tela. Tela napa tela? Oh, tela tela. Tela tela. Nek tela niku sing nggih ndamel timus. Nggih, budin sing nggih gawe gethuk. Berarti kan jenengan kudune gawe lagu dhewe, Pak. Nek lagu asli kan gethuk asale saka telo. Lah, telo nang kene nggo gawe timus. Gawe lagu dhewe, gethuk asale saka budin. Nah, pinter jenengan. Warga Kedeleng dahar budin entek papat, ngakune urung madang. Mangan tela entek 7, ngakune urung madang. Soale madang niku mangan sega. Kita makan sesuap nasi, Pak, pakai banyak jasanya orang loh. Berarti nasi niku kan ana sing nandur pari. Ana sing nandur, ana sing lemeni, ana sing ngileni banyu, ana sing nampingi galengan, ana sing daut, ana sing matun, ana sing derep gebyok, ana sing nutu, ana sing napeni, ana sing mesusi, ana sing liwet. Nganti tekan dadi sepiring nasi hanya untuk mengenyangkan perut kita pakai jasanya banyak orang. Mulane Kanjeng Nabi niku. Kalau cerita merinding-merinding, Pak. Kanjeng Nabi niku masya Allah ngilmune lembut banget, Pak. Mau ngarep dahar, walaupun duit-duit kita sing tumbas, tapi arep mangan donga, "Allahumma barik lana," berkailah kami. Artinya semua yang berjasa untuk mengenyangkan perut kita didongakna uli berkah. Maka ora usah muluk-muluk dadi apa. Dadi wong Islam tok wis bangga banget jenengan, Pak. Bisa sujud ngelakoni sholat derek Kanjeng Nabi wis bangga banget rasane. Mula kenapa hari ini, maaf, ada Muhammadiyah pun derek pengajian muludan. Tepuk tangan di situ apa-apa. Kula jujur kemawon paling seneng ya ditimbali kali keluarga Muhammadiyah. Kalau orang Muhammadiyah nimbali kula mesti on time, jadwalnya tepat. Mulane kula dugi mriki gasik, Pak. Jam 09.15. Tepuk tangan di apa-apa. Pas kula lewat pengkolan mriko, Pak Lurah, pengkolan ngendi sing ana Tugu Wono. Sula leres niku pengkolan niku. Kula batin tengok kanan, tengok kiri, dening sepi temen. Kula batin, apa nyong kegasiken apa ya? Lo mikir ngaten niku lah, Pak Lurah. Lah, jebule barang kula dugi mriki, kula lebih kaget malih. Dening krental-krentil sing mangkat namung wong siji. Wong loro, anak kula sumerep ana ibu-ibu kali beto putra setunggal. Aku batin, ki jangan-jangan aku kegasiken, durung ana jamaah. Kula batin ngaten, Pak. Kula pun suudzon rumiyin, ning bareng dugi mriki jebule empun nata rapi. Berarti nikilah keluarga besar Wono Lelo, khususipun nonton Kedeleng, panitia semangatnya luar biasa kangge ngaji. Tepuk tangan sepindah malih, top markotop. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Ya moga-moga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Jadi kita nggak usah muluk-muluk kepingin dados nopo dan harus bagaimana. Wong kita saged sujud nglakoni salat derek Kanjeng Nabi adalah satu kebanggaan yang luar biasa. Mergo napa? Ngilmune Kanjeng Nabi begitu luar biasa. Kekasih Gusti Allah ingkang titelnya maksum ning punya sikap andap asor, rendah hatinya luar biasa. Maka dengan pengajian hari ini kita derek meneladani Kanjeng Nabi, muga-muga disafaatin dunya akhirat, Allahumma. Makmur ati syukur ora dengki. Oh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bareng kula meniteni dan menengeri niki sing rawuh wau ngendikane panitia sekitar 7.250,5. Jadi panitia sudah menyiapkan snack niku ya ewan-ewonan jumlahe. Tapi apalah daya, tangan memeluk gunung, sing rawuh melebihi kapasitas. Dados onten sing jumeneng, onten sing boten keduman snack. Keduman snack boten? Ya Allah, ora keduman snack. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine kanthi barokah. Dicek suara dulu yang di atas bukit sana. Assalamualaikum. Masya Allah, yang belakang sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah, yang di kejauhan harus sering-sering dicek kodam. Soalnya kalau nggak dicek kodam ngantuk biasanya ora konangan. Yang ngantuk sih nikmat, tapi kan angger ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene ndobleh. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo ngiler. Mari paham jenengan. Ngisor saka listrik, assalamualaikum. Masya Allah, saya mau tanya, niku tiang listrik tiang pundi? Oh, tiang mriki. Ya Allah, pantesan pun kawit wingi teng mriku. Matur mbah nuwun lan kula makili panitia warga Kedeleng nyuwun pangapunten ingkang kathah, panjenengan boten kebagian panggenan kanthi sekeco karena memang panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya, tangan memeluk gunung, sing rawuh melebihi kapasitas. Dados jumeneng ngadeg ikhlas. Ya Allah, sing sami kepanasan kena srengenge, sampai deleweran keringete, sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Sedherek lanjut kosidanya ya juga perlu disawer. Niki qasidahnya soalnya pun ngarep-arep kawit wau, napa malih sing kucire jelantir maring dhuwur, ya Allah. Niki sekedar nggih tumbas es mangke. Sami-sami nggih, alhamdulillah. Niki konsepnya napa kok qasidah Petruke barang niki? Oh, merga Wonosobo nggih wonten duren Petruk barang. Wonten. Oh, wonten, alhamdulillah. Panggenane duren nggih, Pak Lurah. Mudah-mudahan durene nggih tambah subur. Amin. Kersane masyarakatnya tambah makmur. Amin. Kula nggih alhamdulillah gadah sekitar yana 10 wit duren teng Wonosobo, ning ora tidokan ning ngendi tanahe. Karena kula niki Cilacap caket kali sama Gede Banyumas, di mana sama Gede Banyumas juga komoditasnya adalah duren, tapi duren kami niku duren bawor, duren Petruk yang memang durennya duren montong, sampai sing duwe ya sering montong-montong, Pak. Amargi nggih niku wau kathah sing kecalan duren, tapi alhamdulillah berkah tanah kita Wonosobo subur, mudah-mudahan dunia akhirat makmur, Allahumma. Amin. Yang kedua, sound systemnya niki luar biasa. Sound systemnya niki nggih tumbas udut tok niki ya, Mas. Ya. Sound systemnya monggo ditampi niki, ora ketang sekedhik nggo tuku udut niki. Apik banget lho niki sound systemnya, Mas. Yang terpenting mboten ngangge echo nek kula niku setelane wireless. Ngapunten ingkang kathah. Matur nuwun, niki sound systemnya namanya audionya napa? ADS Audio Sound System nggih tumbas rokok nggih. Pinter lek matur langsung disak mawon. Malah matur ora serepot-repot tapi disak. ADS Audio Sound System ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki. Matur nuwun ADS, muga-muga sound systemnya tambah laris. Rezekine barok berkah barokah. Amin. Jenengan rasa ngarep-arep. Amin. Wong aku ning kene diamplopi apa ora be durung ngerti nyong. Niate mbungahke sing padha nggelet Maisha, muga-muga rezekine barokah sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Amin. Hari ini pengajian dalam rangka peringatan Maulid Nabi, salah satu dari sifat Kanjeng Nabi adalah tawadu. Walaupun kekasih Gusti Allah ning kagungan sifat andap asor. Kenapa kok mawi kudu ndek sifat rendah hati? Tenggene kitab Riyadhus Shalihin. Anu niki ngajine sampai jam pinten mangke? Sampai jam pinten? Mboten salah niku? Jam 2 sore? Ya Allah. Minggah 9:30 mudune jam 2 sore, berarti ngajine 3,5 jam. Kuwi jenenge gragas. Lho kok mosok ceramah 3,5 jam? Berarti nek selesainya jam 2 sore, sholat duhurnya 2:30. Oh. Modele Piyayi Wonolelo. Sholat duhur 2:30. Ya, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin. Kagungan sifat rendah hati karena tenggene kitab Riyadhus Shalihin dijelasaken bahwa biyen neraka karo swarga niku pernah ngobrol. Neraka karo swarga pernah ngobrol. Ngobrol niku cara basa Cina dopokan. Kok ora ngandel kajenengan karo aku? Dopokan. Ngobrol neraka karo swarga dimulai dengan si neraka niki melontarkan pertanyaan karo swarga. Kata neraka begini, war-war, war-war swarga. Jenengan kok ya ning ngarep dhewe ora nyambungan. War-war ki maksude swarga. Kan besti neraka karo swarga niku, mung beda panggonan. War-war. Tak kei ngerti ya. Aku ki neraka tekan saprene kuwi si kosong melompong. Bisane aku neraka si kosong mergane menungsane ki si padha urip ning alam donya. Apa heeh neraka? Heeh. Ora percaya takon ke karo wong kedeleng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Dalem. Jenengan masih ambekan? Ah, berarti tesi urip. Lah neraka bilang, saiki aku neraka esi kosong, mergane menungsane si padha urip ning alam donya. Tapi senajan aku neraka kosong, sesuk tekane dina kiamat aku neraka ana sing manggoni. Lah swarga malah karo sethithike ngece. Apa ya ana sing gelem manggoni kowe neraka? Ora percaya takon meneh karo wong Wonolelo. Assalamualaikum. Sik, bapak-bapak giliran sakmene akeh wong lanang kaya ora ditakoni. Bapake. Bapake. Oi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapake purun manggen ting swarga. Purun, sing teng ngandhap wong lanang-lanang. Ya dibagi wong panggung gedene kaya lapangan golf ngene iki kaya ora digunakan dengan maksimal. Assalamualaikum. Bapake kersa manggen ting swarga. Kersa, oh, kersu. Oh, mriki nadane ngono. Kersa, kersu. Wah. Mboten kersa ning kersu. Oh, nggih. Bahasane Wonosobo berarti dialeknya rada benten. Ngisor saka listrik. Assalamualaikum. Ibu-ibu purun manggen ting swarga. Purun, manggen teng neraka purun. Neraka krungu jenengan jawab boten, neraka jawab lenjeh. Kemenyek ora gelem padha manggon ning nggonku neraka. Ora masalah. Pancen akeh wong jaim ngilari aku neraka, tapi ora masalah senajan ditawani ora padha kersa manggon ning nggonku, tapi ngesuk tekone dina kiamat aku neraka ana sing ngingseni. Sapa isen-isene neraka? Kata neraka, yang pertama al mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Tulis. Bapake ngasta buku mboten? Mboten. Mbeto pulpen mboten? Niki kula tanglet tenanan. Bapake ngasta buku napa mboten? Mboten. Mbeto pulpen. Ora nggawa buku tapi mbeto pulpen. Oh. Pulpene pundi? Kejagongan. Waduh. Tekan kene ra nyandak pikiranku. Ngono kenapa aku ora takon karo wong lanang? Sekali ini takon jawabane nyeleneh ngono kuwi. Wis tak takon karo wong wedok. Assalamualaikum. Ibuke ngasta buku napa mboten? Mboten. Mboten pulpen napa mboten? Ora nggawa buku, ora nggawa pulpen. Malah lebih parah ketimbang wong lanang. Ora nggawa buku, ora nggawa pulpen, lah mbetone napa? HP. Pantesan story WhatsApp jenengan kepek gambare Mumpuni. Lagi ngaji sama Mumpuni nih guys, ngerti aku. Wis ora apa-apa lah, muga-muga HP-ne sing manfaat. Neraka niku matur bilih sesuk aku ana sing ngingseni, isen-isene aku yang pertama al mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang yang suka memaksakan kehendak? Dompetnya kering, rekeningnya garing, tapi senengnya healing-healing. Duitnya pas-pasan, tapi senengnya plesir-plesiran. Tahu sebungkus regone 5.000, tapi lek nawar 1.500. Jatah belanja tersambat dadine lah. Jatah belanja tersendat, berase kisat, anak bojo ora kerumat, tapi rokoke ora pernah telat. Al mutajabbirin, memaksakan kehendak. Tambahi meneh ora? Tambahi meneh ora? Al mutajabbirin, orang yang suka memaksakan kehendak, gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Al mutajabbirin, memaksakan kehendak. Tambahi meneh ora? Tambahi. Al mutajabbirin, memaksakan kehendak gini ku. Nek duwe duit cash blonjone teng Alfamart, tapi nek ngutang teng warunge tanggane. Jenengan keprok ana wong kene ngono kuwi. Kathah. Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Ya Allah, kerudunge warna napa? Ireng. Kerudunge warna ireng. Nggih. Perasaanku mulai nggak enak. Wonge jagong apa ngadeg? Ngadeg. Wonge nyekel mic? Nggih. Pernah weruh aku. Nembe kali ini pengajian bunyaine nggo tumbal ki nembe ana. Untung aku wonge ora tersinggungan. Jajal nek aku tersinggungan mike tak gletakno tak tinggal bali. Amplope wis tak tampani. Al mutajabbirin, Kata neraka niki teng kitab Riyadhus Shalihin. Isen-isene neraka yang pertama orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Yang kedua al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Wong-wong sing angkuh niku isen-isene neraka, kata neraka. Ternyata, Pak, setiap perilaku urusan dosa niku dimulai dari sifat sombong. Wong ora salat niku dimulai dari rasa sombong. Lah, salat jamaah ning masjid iki pegaweane wong tua. Wong enom ya kudu wayahe kerja, nyambut gawe cemekel. Sing nang masjid ki pegaweane wong tua-tua, sing enom ya wayahe berprestasi, mengukir masa depan. Ben sing salat gaweane wong tua. Niku ngerasa sombong, Pak. Ngerasa merasa dia masih muda, besok masih hidup, badan tesi sehat, akal tesi kuat mikir. Ternyata wong ora gelem salat niku adalah wong-wong perilaku dosa dimulai dari sombong. Dheke lali. Lamun si lamun umure nganti tekan dina ngesuk. Jaman sakniki, Pak, lari pagi sorene diantar kuburan ya pirang-pirang. Nggih to, Pak? Jaman seniki beda karo jaman biyen. Wong biyen rata-rata ngumure dawa-dawa, badane sehat-sehat. Soalnya napa? Dulu makannya real food. Bukan real food merek loh, nggih. Real food niku makanan yang asli, makanan yang bisa dicerna dengan baik. Wong kan mangane godogan telak, godogan budin, godogan ganyong, godogan gembili. Mangane urap kluban. Prihatin uripe wong biyen, mula umure dawa-dawa, Pak. Badane sehat-sehat, maca Quran walaupun pun sepuh ra nganggo kaca sambung. Sampai zaman biyen mau nganggo nyamping, pirsa nyamping mboten? Nyamping kuwi apa ya cara kene? Ah, tapian, blebetan jarit, ketinggal ayu. Mergo wong biyen badane langsing-langsing. Sing lemu rasa tersinggung. Wong lemu tandane subur. Sing penting wong lemu kuwi ngaku. Aja ora ngaku. Nyong jane mangane sithik. Niki bisane lemu kan gara-gara suntik KB. Lah, sakniki, Bu, suntik KB napa mboten nonton pengaruh teng badan? Pengaruhnya luar biasa. Ya walaupun memang niki dianjurkan dan niki ya sehat-sehat mawon. Tapi nyatane zaman biyen, Pak, umure dawa-dawa, badane sehat-sehat. Mergo napa? Daharnya niku daharan real food, makanan yang asli, panganan. Lho, jaman saniki nek ora seblak ora enak jarine cah wadok. Saya cocok-cocok saja dengan bumbunya seblak. Saya tidak mengurangi pendapatannya bakul seblak loh, ngapunten. Sing dodolan bakul seblak ya moga-moga sing barokah rezekine. Cuma nek bumbune seblak kula cocok ning mboten cocok dengan topping-toppingnya. Sehat niku seblak cak jene. Kencur, lombok, uyah, apa maneh? Bawang. Sehat niku, Pak. Ning jebule pedes sing nganti level-level setan jarene. Ngono seblak-seblak setan, ya Allah, apa sing mangan ora belis kuwi? Kula karo makanan-makanan zaman seniki kula herman kula. Heran. Lho iya, seblak level setan. Sing mangan apa ora belis niku? Ya pedes ya umumnya pedes. Ning pedesan iki pedes campuran zat kimia, durung kerupuk mentah kok digodhog. Nah, niki sing marake mboten patoso cocok niki tenggene padaran, sehingga ya Allah, memang zaman seniki ya ra memungkiri zaman mien ya ana penyakit. Tapi penyakit zaman seniki kan gegirisi, Pak. Werni-werni, bahkan lebih banyak varian penyakit zaman sakniki. Mboten percaya tanglet kali Ibu, Dokter Emi. Niki sing pun maringi saweran kula niki, Pak, kula diparingi sedekahan kembang sing aku tak pamer. Niki alhamdulillah nih, aku diparingi saweran, Pak. Niki jenenge bunga uang ini ki, Pak, bunga uang. Niki ora mawi dadak nabung ning bank wis ana bungane niki. Alhamdulillah kembang kabeh, ya Allah. Niki Bu Dokter Emi adalah salah satu dokter ortopedi nggih. Oh, ortodonis. Nggih, berarti dokter ngerawat gigi. Kalau semanten niku terinspirasi dari merongosnya mumpuni. Ih, ora percaya jenengan, riwayatnya ngono. Sing akhir aku kepengin ketemu Mbak Mumpuni, kepengin nimbali Mbak Mumpuni, dan kula kepengin sharing-sharing karo Mbak Mumpuni. Nembe ketemu malah untune wis ora merongos. Ya iya, wong dina-dina wis dikramasi kok ya. Wis ora merongos, alhamdulillah ki aku diwehi iki. Abang-abang kabeh ana tulisane. Mbak Mumpuni, terima kasih sudah datang ke warga masyarakat Kedeleng dan saya bisa menghadiri pengajian bersama Mbak Mumpuni. Tepuk tangan buat panitia Kedeleng. Dan mohon maaf, ini saya maringi kembang bunga, buket bunga, duit niki karena kulo lek kondangan rada terlambat. Oh, soalnya biyen kuwi aku ora kenal karo Bu Dokter Emi, dadi kondangane saiki ya Allah. Niki duit asli ki, Bu Dokter. Ya berarti kena nggo tuku Dexlite mengko karo bensin. Matur nuwun sanget. Tak pamer niki, pamer pemberiane. Dalem dibagi. Ya Allah, ki jatah nyong. Dadakan jenengan ngarep-arep barangan. Nggih, sale Bu Dokter Emi sedake nggo nyong, ngapunten nggih, maaf. Wau Bu Nyai nggih sampun dipun paringi buket kembang. Iri mawon karo rezekine wong. Perilaku dosa apapun dimulai dari sifat sombong, dari sifat angkuh. Anak durhaka karo wong tua, wani nyentak wong tua, itu kan karena merasa dirinya adalah versi dari orang tua tapi yang dalam keadaan lebih muda. Wis di sekolah ilmune luas sehingga terkadang wani bentak karo tiang sepuh. Itu kan karena dari sifat sombong. Wong nyolong hake wong, wong nyolong hake yatim, sampai nyolong duite wong, duit masyarakat. Itu dari rasa sombong, angkuh, menolak kebenaran. Dia ngarani dheweke nyolong ora ono sing. Ternyata setiap perilaku dosa dimulai dari sifat sombong. Sehingga swarga jawab, "Eh neraka, nek kuwi isen-isenanmu, aku swarga ya sesuk teko ning dina kiamat ana sing ngiseni." Sapa penghunine swarga? Yang pertama, minad du'afai, wong-wong du'afa. Siapa du'afa? Wong apes. Sinten wong apes? Maaf, menurut saya bukan kasus kalimat di sini. Orang yang keterbelakangan mental. Misalnya anak-anak autis itu disebut du'afa, wong-wong apes. Dan jangankan untuk memenuhi kebutuhan pribadi, itu harus didapatkan dari pertolongan orang lain, bantuan orang lain. Loh, anak-anak autis itu punya sebutan anak surga karena memang termasuk du'afa, orang-orang yang apes. Yang kedua, penduduk neraka niku wa masakinihim, wong-wong miskin, termasuk ya wong-wong sing ngrasa apes niku wong miskin yang nyambut gawe sedina nanging ora bisa mencukupi kebutuhan sedina, itu ya termasuk penduduk swarga. Tapi si miskin aja dadi penduduk neraka karena ono lanjutane penduduk neraka walaupun du'afa, walaupun miskin, tapi fahum mutawaddi'una, orang-orang yang tawadhu, orang-orang yang andap asor. Jadi walaupun miskin adalah penghuni swarga tapi kok ora sembahyang, berarti niki miskin yang sombong. Ora salat iku kan sombong. Lah wis melarat sombong. Umpamane sugih sombong, ben nyebeli, Pak. Umpamane sugih sombong ya ana wajare karena nyombongke sugihe. Lah melarat sombong, sing disombongke apane? Melarate. Diam-diam jenengan pinter teng ajeng nggih, Pak, nggih. Lah wis miskin kok sombong. Wong ora salat niku karena angkuh. Tapi nek miskin kok ora nglakoni sembayang ya ora iso manggone tenggene swarga. Berarti Pak Lurah iso manggon teng swarga, Pak Camat iso manggon teng swarga, Pak Bupati DPR iso manggon ning swarga, tapi syaratnya fahum mutawaddi'una. Jadi orang-orang yang andap asor, punya jabatan ora lali nglakoni syariat. Dan manfaat jabatan kanggo masyarakat niku fahum mutawaddiuna. Berarti wong-wong sing andap asor. Maka Syekh Abi Mansur di dalam kitab Riyadus Solihin, di dalam syarahnya, terus Syekh Abi Mansur niku nyarahi kitab Riyadus Solihin dari pangandikane neraka karo swarga dengan ungkapan al mutakabbir kal narojil al mutawaddiun kal bid. Napa maksudnya? Syekh Abi Mansur mengatakan dari perkataan neraka karo swarga, al mutakabbir kal narojil, wong sombong niku kal narojil kaya kelopo. Kelopo cara mriki napa, Pak? What? Kerambil. Berarti niki panci Wonosobo daerah mriki tesih ngapak niki. Teng Temanggung mboten kerambil tapi kambil. Nggih, kambil, mboten wonten ere. Nek mriki kan berasal kalau nek mangan kelapa kreminen dadi kerambil ngono. Kerambil. Wong sombong kal narojil kaya kerambil. Kerambil, Pak, wektu gini dhuwur, ngakune niku dheke sing paling dhuwur. Liyane cilik kabeh, liyane asor kabeh. Kerambil lupa. Jebule kerambil njeng atas-atas, Mbah. Mios mriki mriki. Ah nggih, mangga mangga. Nggih, ingkang putra napa wayah? Wayah, alhamdulillah nggih. Nyuwun es. Napa nyuwun toet-toet? Oh, nyuwun kondur. Nggih, mangga mangga mangga. Apa? Nyuwun sangu? Ya ana ninine iki ora apa-apa kok. Nggih, nyuwun sangu, mboten nyuwun sangu, nyuwun es karo toet-toet nggih, nderekaken monggo-monggo. Niki tetep ngajine sampai jam 2 sore. Sare pun nonton sing tereliminasi niki. Nggih, mohon izin monggo pun paringi mergi ya Allah. Mbah-mbah saniki dong ngrumati anak saniki ya. Heeh, mbah-mbah momong bayi. Ya ora apa-apa, muga-muga batane sing sehat walafiat. Sakjane wonten salah satu kitab menjelaskan kalau seorang anak memaksa ibunya untuk momong putune niku adalah satu kedurhakaan. Sik, kok malah jenengan sing keprok maksudnya apa ki? Padha-padha nasibe. Ya memang jenenge nun sewu ingkang kathah nggih, nyuwun pangapunten. Tentunya niki akan jadi polemik. Lho, mumpuni ibuke niku lagi do kerja ning luar negeri. Lho, dados aku ki wis sepuh dadi kon momong putu. Mboten masalah kalau ikhlas-ikhlas saja. Cuma ada cumanya nih. Dikhawatirkan ketika seorang nenek momong putune, maka akhirnya sing wayahe kudune karing ibadah njur akhirnya menika keusik dengan adanya putu. Karena secara sains ototnya nenek-nenek sudah tidak untuk momong bayi. Ototnya niku kari otot kanggo ngibadah. Menawi ikhlas mboten masalah. Cuma nun sewu tidak boleh seketika seorang anak niku mblosoke engko darah putu-putune dhewe, ya si darah-darahe dhewe, mboten saged. Karena seorang nenek sudah tidak ada kewajiban memberikan nafkah karo putu. Malah kadang-kadang saat niki ana seorang anak meksa mbah putri, mbah kakung momong putu, jarene nitip kawit bayi abang sampai brengosen. Ki jeneng ora nitip, ki numpang urip. Sedekah niku ya saka wong tuane kanggo putra-putrine. Nafkah kok sedekah. Nafkah niku ya saka wong tua dateng putra-putrine, dan nenek tidak ada kewajiban memberi nafkah karo putu. Nek memaringi bubungah mboten masalah. Malah kok kadang-kadang ana anak mantu tersinggung karo mertuane. Abong kebangetan. Ana putu sepirang-pirang ya Allah. 5000 acan ora metu. Ki ora nono model ngono. Ya namanya nenek niku ya ora nono maringi kewajiban nafkah. Niku namung sekedar bebungah. Mula aja ngarep-ngarep sing werna-werna. Lho, sakniki kok ada nenek yang momong putu didongake nggih mugi-mugi atine ikhlas. Rezekine sing barokah. Umure sing dawa. Menawi ikhlas insyaallah ndadosaken swargane jenengan, Bu. Jenengan nggih momong putu. Heeh, ya ngarep-arep sangu. Kabeh-kabeh ngarep sangu mboten. Nggih niku do lutik-lutikan sing ikhlas Yusartina. Heeh. Moga-moga sing padha Momong putu dipun paringi sehat dohir batinipun, Allahumma. Putune wayahe anake soleh-solehah kabeh, Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo wong tuwa didik putra dipun dasari bab syariat agama supaya bekti karo wong tua dipun dasari adab lan tata krama. Eling anak iku amanah dikulawentah ben saleh salehah ora jemu-jemu karo golet ngilmu ngilangake bodho lan keleru. Pancen angel, Bu, didik anak iku kudu sing sabar telaten ngati-ati prayogane kon ngaji karo kiai dene besok gede dadi santri migunani. Cis apa Fiski? Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyan asyani wa daraji Atfataya jiratal alami ya uhailal lal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ngapunten niku nadane nada prau layar. Ning kula rubah lirike. Niku kula ngrubah lirik ambek nek niku, Pak. Tepuk tangan sik kuwi. Makasih. Segede to dadi prok barangan. Didik putra, Pak, soale Gusti Allah pancing pun ngendikaaken almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya anak niku perhiasan. Ngumpulke duit nggo tuku perhiasan niku rada gampang, leuwih angel njaga perhiasan. Mula Sayyidina Ali karramallahu wajhah titip pesen, didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Duren-duren roti-roti, biyen yo biyen, saiki yo saiki. Leres ngendikane Sayyidina Ali niku. Zaman biyen didik anak mah gampang, sentak tok manut. Aja kaya gue. Bocah langsung mareni, Pak. Zaman biyen pena. Zaman sekarang kalau anak disentak, kata psikolog, nggak boleh anak disentak. Kalau disentak mentalnya terguncang, psikisnya terganggu, jiwanya stres. Padahal mau disentak, aja ngono kuwi. Bocah jawab, ayah jahat. Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mentalnya bocah zaman sedikit no beda. Zaman biyen didik anak gampang. Nek anak didukani, rata-rata mesti tumungkul, Pak. Ya mbuh wong tuane bener mbuh salah, tapi anak niku ngrungokke rumiyin dengan cara tumungkul. Kenapa? Karena pesannya lagu zaman biyen dedalane guna lawan yekti kudu andap asor. Artinya bu wong tua niku ya kadang ora ana wong tua bener kabeh, Pak. Kadang ya ana salahe. Tapi ketika lare zaman sengien didukani, mesti anak niku ngrungokke kanthi tumungkul. Dedalane guna lawan yakti kudu andap asor wani ngalah luhur wekasane bapak den simpangi ana catur mungkur. Biyen liwat ngarepe wong tua karo dempe-dempe ngene. Saiki yo ndangak-ndangak, Bu. Bocah zaman saniki, nun sewu, beda karo mbiyen diomongi walah, Nduk, Nduk. Kowe kuliah kuwi kudu bersyukur. Sampai bisane kuliah tak dolke bagianku. Kudune warisane nyong, tapi tak dolke mergo ben awakmu iso kuliah. Mula sesuk nek awakmu kuliah sukses, ada-adene ditulung. Bu prakteknya bener bu mboten, prakteknya seperti itu atau seperti yang diharapkan orang tua ataupun tidak. Pokok mbiyen nek didukani karo wong tua tumungkul ngrungokno. Tapi hari ini, Bu, ketika anak diseneni karo wong tua namung ngucap, "Walah, Nduk, ke sekolah mung kari mikir ngilmu. Ora usah mikir apa-apa, ben bapak sing dadi tukang deres. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo srememe geger adus keringet banting tulang setengah mati nggo gedhekke kowe, nggo nyenengke kowe, nggo nyekolahke kowe. Mula kowe wis disekolahke yo dibiayani ngaji sekolah sing pinter." Anak jawab, "Ih, itu kan emang udah kewajiban orang tua, Ayah." Ya bener sih, tapi kan gemesi. Arep diwenyet anake dhewe. Dileboke maning gegeden ndase. Bingung wong tua zaman saniki didik anak. Maka Sayyidina Ali karramallahu wajhah ngendikaaken, didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Maka menawi teng dalem pun diwarai, ajari adab tata krama, jangan ragu menitipkan anaknya tenggene pondok pesantren. Lah, mumpuni saniki ning pondok pesantren kuwi akeh ustad-ustad miring. Akeh ustad-ustad abal-abal. Aku wedi, mumpuni, mending tak didik dhewe karo agama. Loh, nun sewu ingkang kathah. Enggak setiap ustadz seperti itu. Ketika ada ustadz kok miring, itu oknum. Napa, Pak? Oknum. Kaya ting Jakarta, ada polisi yang menelindas ojek online. Iku oknum polisi. Enggak setiap polisi seperti itu. Walaupun yang seperti itu rata-rata polisi. Eh, salah. Arep belani malah dadi kebablasan aku. Contoh malih, Pak, teng Thailand wingi ada kasus, maaf ya. Sembilan oknum biksu melakukan, nun sewu, tindak asusila dengan cara nyewa wanita nakal. Padahal, Pak, ajaran tenggene Buddha, biksu niku adalah orang yang meninggalkan sifat keduniawian. Jangankan mikiri mobil, jangankan mikiri bondo dunyo, rambut sehelai pun nggak punya. Atributnya yang botak niku adalah dalam rangka meninggalkan sifat duniawi. Begitu suci luhur ajaran wong Buddha. Sampai-sampai biksu niku pakainya baju nggak seperti kita, Pak, nggak mengikuti zaman, tapi pakainya baju ikhram. Cuma nek ikhrame wong Islam niku kan nek umroh karo haji, Pak. Bayare paling murah 33 juta karo 70 juta wong haji. Lah, wong biksu niku nganggo ikhram dina-dina. Pakai sehelai pakaian yang tidak pakai jahitan. Ternyata sampai meninggalkan sifat duniawi nganggo klambi ikhram. Cuma wong Islam ikhrame warna putih, biksu ikhramnya warna oranye. Terus niku baju ikhram tapi rasa jeruk. Meninggalkan sifat duniawi. Tapi kemarin polisi Thailand sedang menyelidiki sembilan oknum biksu yang ternyata nyewok wanita nakal dan tanpa sepengetahuan sembilan biksu, si wanita nakal lagi nyimpen kamera tersembunyi dan selama melakukan anu oleh wanita nakal iki direkam, di dadosaken setunggal video dan untuk ngancam sembilan oknum biksu. Nek sampean ora maringi sejumlah uang yang saya minta, maka niki video akan saya sebarluaskan tenggene media sosial. Kuatos sampai video niki bocor dan menciderai nama baik Buddha, yang akhirnya sembilan oknum biksu niku mau ndak mau bayari wanita nakal, yang sampai hari ini terkumpul dana dari moroti sembilan oknum biksu menawi dirupiahkan sejumlah 20 miliar nggone moroti si biksu niku wau. Lagi rame. Tapi kan niku oknum, Pak. Nggak setiap biksu seperti itu. Dan jenengan kok mireng kabar, meriksani berita, ada ustadz miring melakukan ini itu oknum. Mulane zaman akhir kan kudune wis wayahe kita teguh gandulan waton, kita balik maning maring kitab-kitab salaf. Contoh tenggene Ta'limul Muta'alim, ketika orang tua hendak menitipkan anaknya di pondok pesantren, maka hak prerogatif orang tua untuk memilih pondok pesantrennya kudu wong tuane sing milih niku. Dengan cara apa? Dititeni rumiyin, niki pengasuhe lulusan pondok pundi, niki pengasuhnya putrane Kiai sinten, dewan asatid ustadahnya punya ijazah atau tidak, madrasahnya, pondoknya di bawah naungan kepemerintahan atau tidak, peraturan pondoknya seperti apa. Santri putra, santri putri dipisah napa mboten? Ustate mulang santri putri napa mboten? Nek ustate kok mulang santri putri nganggo tirai napa mboten? Atau di tempat terpisah atau tidak? Niku jadi pertimbangan kita dan itu hak kita. Kok ono wong sing ngarani rewel temen mondok hari mondok? Tidak, Pak. Taklimul Muta'alim pondoke kitab salaf niku ngatur menitipkan anak di pondok pesantren, menitipkan anak di sekolah, haknya orang tua untuk memilih dan niku mboten rewel, itu satu keharusan. Mergo napa? Zaman akhir, Pak, akeh wong akale do jungkir. Wingi tenggene Puncak Bogor, Jawa Barat, ada 200 orang bapak-bapak, yang paling tua umur 53 tahun dan yang paling muda 19 tahun mahasiswa, dan 200 bapak-bapak niki lanang kabeh. Sik durung rampung. Bapake protes, "Lah bapak-bapak yo lanang lho kepriye?" Ya iya. Masa bapak-bapak 200 wadon kabeh yo malah salah. 200 bapak-bapak lanang kabeh, maaf Pak, melakukan hubungan tapi podo-podo karo lanange. Dados 200 niku pasang-pasangan tapi lanang karo lanang. Berarti kan pentung-pentungan. Jenengan rasa mawi guyang-guyu karo mbayangke, aja dibayangke. Wis pokoke pentung-pentungan nang ngono kuwi. Dan ternyata Pak, sampai-sampai hari ini ada seorang anak SD kelas 4 melakukan pelecehan seksual kepada adik kelasnya kelas 2 SD, tapi setelah polisi menelusuri ternyata pelakunya lanang, korbannya juga lanang. Kelas 4 SD, Pak. Tidak hanya tindak pelecehan dan kriminal, tapi ada jiwa penyimpangan. Niki zaman akhir, Pak. Teng Denpasar Bali lebih parah. Ada pemuda umur 21 tahun nggagahi sapi 12. Sapi, Pak. Anu dumeh padha-padha ndek bolongan. Ibu-ibu ki, muslimat fatayat Aisyah, tugas kita tambah hari ini. Ayune aja mangkat kondangan tok. Metu ngomah wajar-wajar saja. Cantik justru kalau di rumah orang mawi dijaluki malah nawani. Saya sampaikan, hari ini sudah tidak ada tempat yang aman untuk anak-anak kita. Jangankan di tempat asing, jangankan di tempat luar. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Di lingkungan keluarga saja kadang anak tidak aman. Ada paman melecehkan ponaan, ada ayah tiri melampiaskan nafsu kepada anak tirinya sak piturute. Mulane niki tugas kita, Bu, wong wedok ngasih tahu kepada anak-anak kita. Bu anak lanang, bu anak wedok saniki bocah diomong induk, lek nek ana wong kok ngemek-ngemek, tahu ngemek-ngemek enggak? Iki basa Meksiko niku ngemek-ngemek. Demek-demek, demok-demok. Demok-demok apa demek-demek? Oh, sami mawon. Kalau ada orang selain kamu kok demek-demok. Lho jare demek-demek padha bae. Angel tenan. Nek ana wong demek-demek, demok-demok, ngemek-ngemek, barang sing vital, tapi kan anak 5 tahun ke bawah nggak tahu barang vital. Langsung dikasih tahu. Nek ada orang selain kamu kok ngemek-ngemek demek-demek barang sing iki, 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 iki. Dan tidak boleh ada orang yang ngemek-ngemek barang sing niki. Nek ana wong sing ngemek-ngemek barang sing iki, teriak sing banter, paring pirsa karo ibu, aweh ngerti karo ibu. Seperti itu hari ini Bapak Ibu. Mula kenapa Imam Syafi'i begitu luar biasa nggone maringi pirsa anak laki-laki anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Iya mung takon tok aku. Anak laki-laki disebut balik ketika maaf mimpi basah. Wong wedok ibu-ibu, anak lanang mimpi basah lan orane ibu-ibu niku lebih paham. Mula sakniki kula njenengan sedaya kudu lebih perhatian. Anak laki-laki disebut balik ketika sudah mimpi basah. Anak perempuan disebut balik ketika maaf datangnya darah haid atau menstruasi. Dan bocah wedok paling gasik haid niku ketika umur 9 tahun. Berarti kalau ada anak gadis sebelum umur 9 tahun kok sudah keluar darah, itu dipastikan bukan darah haid. Bisa jadi penyakit, harus langsung cek di dokter atau na'udzubillah min dzalik, mbok bilih niku adalah satu insiden kejadian. Soalnya paling gasik bocah wedok haid niku umur 9 tahun. Tapi Imam Syafi'i jaga anak-anak kecil dari predator begitu luar biasa jauh sebelum tahun 2025 dengan cara Imam Syafi'i mengutarakan kalau ada anak gadis umur 4 tahun. Umur pinten, Bu? Anak gadis umur 4 tahun berarti kan belum balig karena belum haid. Lah, anak gadis umur 4 tahun tapi wajahnya kelihatan cantik. Kemudian ada lelaki dewasa nganti ngucap keucap, "Eh, bocah kok ayu temen." Baik niku gemes ataupun hanya sekedar ngucap, tapi kok ngucape, "Eh, bocah kok ayu temen." Kemudian lelaki dewasa niki demek karo bocah wedok umur 4 tahun, maka niki lelaki dewasane batal wudhunya. Walaupun niku anak gadis belum haid, tapi pun nganti keucap, "Eh, bocah kok ayu," berarti kan nek meriksani wis karo nafsu. Karena sudah bisa membedakan mana yang cantik, mana yang menarik, dan mana yang tidak. Maka saya bersyukur merongos kawit cilik. Umur 4 tahun kok didemek karo Lurah Prayit, ora batal wudu nyong. Loh, ini Imam Syafi'i loh sing mengutarakan. Berarti dari sejak dulu anak-anak kecil sudah dijaga marwahnya dari predator-predator. Padahal waktu niku yo urung ana predator kaya zaman sakniki, predator anak. Nah, Imam Syafi'i mengutarakan hal demikian. Kenapa? Nek zaman biyen esih aman-aman mawon karena metu ngomah mau nganggo nyamping, namung nganggo apa mau? Jarit, blebetan jarit. Utawi zaman mien bujang prawan kok tengah wengi padang bulan metu ngomah jonjang ngumpet gobak sodor. Biyen lanang wadon bujang prawan tengah wengi dolanan petak umpet, umpet-umpetan, nggone umpet-umpetan nang pekarangan bali ora meteng. Bocah zaman seniki geminjal-geminjale gara-gara setan gepeng. Bocah wedok zaman seniki balangi sempak tok meteng, Pak. Kudune niki kan musim kemarau, Pak. Tapi kenapa udan? Niki sing diwastani udan salah mongso. Ana bocah durung nikahan wis meteng dhisit. Ya kan udan salah mongso niku. Mulane zaman sakniki pun mboten saged prediksine kaya mbiyen. Nek mbiyen wong prediksi niku masih tepat. Karena nopo? Karena wong zaman mbiyen diatur kuwi manut-manut. Nah, hari ini ya bersyukurlah zamane pun modern. Bayi lahir pun dijilbabi. Karena nopo? Sakniki predator anak begitu luar biasa, maka mboten namung teng kota, teng desa pun kudu ngati-hati. Maka adanya pondok pesantren, adanya madrasah, mari masyarakat saling membimbing anak-anak kita dan ikut memantau anak-anak kita sami ngaji tenggene pondok pesantren. Ketika ada pondok pesantren di daerah kita, warga masyarakat ikut mendukung, maka fa insyaallah pondok pesantren menika dadosaken berkah tenggene desane. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong jam berapa sekarang, Pak? Jam berapa? Jam 7. Jam? Boten ketinggal. Boten ketinggal, Dek. Ah, jam 11 kurang seperempat. Lanjut. Terus sampai jam 2 sore. Bapak kuat. 3,5 jam kuat. Ibu-ibu sanggup. Oh, Masya Allah, ibune sanggup, ibune kuat, aku ora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Kembali malih, Syafi'i Mansur ngendikaaken al mutakabbir kal narojil, wong sombong ki kaya krambil. Mau lagi bahas krambil kan ya, Pak? Sedurunge ana iklan liwat wau nika. Krambil niku ketika di atas dia sombong. Sombong niku menolak kebenaran. Dia ngaku paling atas sehingga yang lain asor kabeh derajate. Tapi krambil lupa mau ngarep dadi santen. Kerambil niku asor derajate, Pak. Sepisan, wong met kerambil, tahu met enggak, Pak? Met niku metik. Cara mriki napa? Ngemet tok. Wong ngemet kerambil ora nono sing dadak macak sik, ora nono. Wong met kerambil ora mawi dadak dandan sik. Ya masa arep met kerambil kok nganggo sarung BHS, klambine koko, lebar siram pun ngangge pomet, nganggo pecis mawon pecis awing, ya ora nono. Wong ngemet kerambil dadak macak sik ora nono, Pak. Rata-rata wong ngemet kerambil niku malah ngiras-irus bali saka alas. Nganggo kathok kolor, telanjang dada, keringete badhege luar biasa. Kerong gawa bendo, langsung tekan dhuwur penclas mawon niku kerambile mak jelang gedebuk tiba, sing tiba kerambile dudu wonge. Nggone tiba kerambil ora mawi dadak dialasi, ora disemeki, Pak. Langsung tebluk mon tibakno maring lemah. Bareng wis tiba maring lemah ditututi karo sing menek, njur kerambile arep dadi santen dadak dislumbat. Bar diselumbat, pirsa selumbat? Sami to mriki? Lebar diselumbat dari dikeplak. Dikeplak gari dicukil. Bar dicukil gari di parut, bar diparut gari di mung arep dadi santen, Pak. Wong ning dhuwur sombonge luar biasa, kuwe ora patut. Tapi jebule mung arep dadi santen dadak diselumbat, dikeplak, dicukil, diparut, diperes. Bareng wis diperes dadi santen, dimasak dadi lawuh masak santenan, disuguhaken karo tamune, tamune jawab, "Ngapunten nggih, kula lagi ngilari santenan." Nah, menawi lebar mam santenan niku jan cengele kenceng. Kolesterol langsung dhuwur. Dados ngapunten, kula tak milih kangkung mawon nggih kali kecombrang. Wis dimasak angel-angel dadak diselumbat. Wong nyelumbat kelapa ya ora ana wong nyelumbat kelapa ning ngarep panggung. Nyelumbat kelapa mesti ning pekarangan kono. Nggih to, Bu? Jebule wong sombong niku di puncak penghujung hidupnya asor derajate. Beda karo wong ngandhap asor. Al mutawaddi'un kal bit. Wong rendah hati kaya semangka. Semangka apa semongko? Semangka apa semangka? Semangka wite mung sak nyari. Ngertos sak nyari? Sak driji, duwe oyot mung oyote mung sak rambut. Ning semangka punya prinsip hidup. Semangka niku nggak mau hidup numpang tenggene tanduran liya. Jadi dia hidup nggak mau merugikan orang lain. Walaupun wite mung sak nyari, tapi wohe gedene sak malah ngungkuli klopo. Wohe gede malah iso ngungkuli klopo karena semangka punya prinsip, dia mau hidup di ladang, gelem rekoso. Walaupun hidup di ladang justru semakin kepanasan semakin manis rasanya. Bareng wis hidupnya bener-bener andap asor, rendah hati. Aku nek dadi semongko tak pamer karo klopo. Harusnya dadi semongko tukule maring dhuwur. Karo pamer ki aku ki. Wohe luwih gedhe ngungkuli kowe. Harusnya semongko pamer, wong wite sak nyari wohe gedhe ngungkuli klopo. Tapi klopo, semongko mikir. Semangka mikir, nek aku sombong tukule maring dhuwur ngalamat semplak aku. Mula sing akhire semangka milih rendah hati, andap asor, tawadu, sehingga bareng dadi semangka woeh gede, bareng dipetik tekan ngomah menika dipun plekeh dadak dikumbah se. Lebar dikumbah gari dilap. Peso sing arep nggo ngrajang be kae pesone dikumbah se. Anu mau lebar nggo ngrajang lombok karo brambang. Diasah sik gari dicuci, bareng dicuci pesone si dilapi meneh, bareng mlekeh semangka, lek mlekeh ngati-ati banget. Bareng dirajangi gedene karo kudu padha karo sing semangka liyane, bareng ngono siapne piring sing paling apik, ditata kanthi rapi, bareng wis ditata rapi, semangka manggone ning ngarep dhewe. Upamane cuaca mendung rada panas, mangan semangka sing dahar ngucap, Segere." Wong ngandhap asor, Pak, mulya derajate. Niku sing diwastani semut ireng anak-anak sapi. Lho, semut ireng kok anake sak sapi. Niku gambarane semangka. Semut niku wong ngandhap asor, dilihat mesti seringe kathah ingkang nyepelekaken semut, tapi pintere semut sampai dipun abadikan tenggene kitab kita, nggih niku Al-Qur'an, disebutlah surat An-Naml karena saking cerdasnya semut. Cerdas, rendah hati, pekerja keras, andap asor, ning tetep cemekel nyambut gawe. Sing akhire duwe anak, anake sak sapi. Kaya dene semangka wite sak nyari, wohe gedene ngungkuli klopo. Nek wong tua kok rezekine bersih, nyambut gawene halal, tetep andap asor, mangke diangkat derajate saka putrane. Niku sing cara Cilacap ora ketemu awak, bakal ketemu anak. Oh ya, tepuk tangan sih ora apa-apa. Ki ngomong kok iku ya angel, Pak, mula ya pantes bayarane larang. Niki urung sing werna-werna, ternyata niki pun jam 12, Pak. Kula dalem dereng. Kurang 7 menit. Nggih, 7 menite mangke doa penutup soale, Pak. Niki kula tekane gasik jam 8.45. Kula tesih pindah teng Kejajar. Saking Kejajar pindah teng Temanggung, pun gangsal dinten kula niki urung bali ngomah. Gangsal dinten ora ketemu bojo. Nggih, Pak, padahal nikah nambah setahun 8 wulan, dino-dino jarang ketemu, padahal aku cita-citane proyeknya anaknya 12, Pak. Jarang ketemu ngene iki ya alhamdulillah padha-padha perjuange. Nyuwun pandongane panjenengan, Pak. Wangsul saking mriki muga-muga anake dadi 12 kabeh jumlahe. Amin Allahumma. Inilah kami warga Kedeleng. Niki lucu memang do kowe Kedeleng ki napa mendeleng? Mendeleng ki cara Cilacap ki mentiung ngono kuwi. Mendeleng, Kedeleng, sami ngoten niku napa? Lah ngene iki desane Kedeleng teng pundi? Oh, teng sebelah mriko. Oh, pantesan iki jebule tanjakan niki nggih, Pak, nggih. Mergo mendelenge mriko. Oh, jenjes manut bae lah karepe jenengan, asal gawe sejarah niki. Maka niki warga Kedeleng yang semacam luar biasa, tepuk tangan dulu kangge panitianya, matur nuwun, matur nuwun. Panitia sudah mengadakan pengajian hari yang semangatnya luar biasa dengan pengajian Maulid Nabi. Kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, kaparingan dzurriyyah solih solihah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Saya harap samangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai, akan saya kembalikan kepada Mukosimul Auqat membawa acara, sumonggo. Yang pertama Mbah Yai, Pak Yai, para sesepuh, matur nuwun sampun kersa angrawih amberkahi pengaosan dinten menika. Forkompincam, Bapak Camat atau yang mewakili, matur nuwun. Pak Lurah, terima kasih telah mendukung kegiatan pribadi kami keluarga masyarakat Kedeleng. Sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir kali saking sambikala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Mukosimul Awad pembawa acara. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Minna minkum taqabbal ya karim.